nyumet rokok manukku wis mantuk-mantuk enak dadi kandangan ditrateni ya lumayan setar seko mung laputan raweti sing pos-posan manuk sekti mondro kuno modal nekat karo donga mania kalon bayi manuk wani kemati kicau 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 mania kicau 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 mania kicau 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 mania biasa dong bibir. Wow. Yo lihat. Wow. Berhasil. Dora. Dulu ngomong ini.